ambon-ambone kaya ngene gur gersang, tandus, kaya atiku ora tau diurus. Halo, Cuk. Halo, Ngok. Kebone sih mbok iki nek tak upakara ben menghasilkan ono piye? Cocok apa ora? Iya, cocok. Ah, si mbok garap dhewe saiki ya wis ra kuat to. Tak tukokke pupuk NPK Pelangi ya. Kayak ditanduri, lumayan daripada nganggur. Oke. Semprong bolong ngalu buntet pacul silik semangat golek dhuwit. Panen ta iki, Dik? Panen. Wah, jos no. Dek, lah kok Pak Lomboke kae wis abing-abing ora dunduh piye? Lah iki arek unduh. Oh, ya wis gek dunduh sesuk didol ning pasar, payo Nggih. 1000. Wah. Jadi. Wah, kan mantep iki. Dur. Wah, kemedal tenan iki ya. Wah. Lho. Mantap, Lur. Mantep. Wah, ini langsung tak dol ning pasar iki. Apa le? Ya, Mbak, hasil panennya melimpah. Tak okah men le nyambut gawe kok dikeke aku. Ya ora apa-apa, Mbak, wong kuwi kebone jenengan kok. Ya bagahmu le. Iki bagianku, Mbak. Heeh. Wah, matur nuwun ya, Mbak. Ya. Mangkat sik ya. Lah nang ndi? Arek nyambut gawe maculi sawah. Ora ning dhek, ora masalah. Halo? Halo Min, Rubium lahiran lho Min. Bala lahiran biasane ora. Iya lahiran, sesuk tilik bareng ya. Ngen romantis. Ya nggawa kado no, mosok kosongan kaya atimu wae. Yo, ndang, golek kado. Halo Ngok, kowe kae iki goleke kado bayi nang ndi? Ning Solo, Mbok, enek baby shop komplit. Jenenge Nobi Baby Shop. Wah, apik-apik. Wah, apike.
aja, Mas. Ayo, kita tilik bayi ora iki. Ora wae, ora sida. Tak cancel. Cah tuwek kok dolanan bayi. Ya men dolanan bayi, timbane kowe esake mung dolanan ati.